Renungan Patinan GKC Purwantoro Selangung April Kalehawu Selangkung Ka ken Dining Eyang Garso Saking Pepantan Gismantoro Wawasan Kapondet Saking Injil Lukas Kawan Likur Ayat Kawan Doso Gangsal Ngantos Tumuki Kawan Doso Songo Ayat Nats Kapondet Saking Injil Lukas Kawan Likur ayat ingkang kaping 28 Dene kowe kang padha dadi seksine bab iku kabeh. Mekaten Injilipun Yesus Kristus ingkang rahayu ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti dipun gatosaken lan dipun tindhakaken ing gesangipun. Haleluya. Amin Jeci renungan ing wanci menika kowe kang padha dadi sesine. Para seddhi ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Ing dinten minggu kepengker pasamuan sampun uriyakaken dinten Paskah inggih menika wungunipun Gusti Yesus, saking antawisipun tiang pejah. Sa' wungu, Gusti Yesus ngetingal datang para sakabatipun. Ing wawusan dinten meniko, sasampunipun sampunipun wungu, panjirani pun ngetingal datang poro sakabat, lan ngendiko datang para sakabat kados ing ayat walu ligur. tene kowe kang padha dadi seksine bab iku mau kabeh. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sinten ingkang kasebut kowe iku 11 sekabatipun Gusti Yesus leres. Nanging mboten namung sekabat sewelas kemawon. saking paseksenipun Lukas kawan likur ayat 3 dosa 3 Ti nampai katerangan mekaten banjur padha ngadeg sekabat kalih tindak tindakng maus lan Bali menyang Yerusalem Ana ing kono padha nyumupi sekababat solas padha kumpulan karo para sedulur- sedulur liyane pelajeng ing ayat 3 6 Nalika padha remmbukan bab iku mau Gusti dumadaan jumeneng ana ingtengahai. Bados ingkang kasebut kowe denning Gusti Yesus inggih menika sekabat sekawal sekabat sewelas telah para sekabat sannesipun. Iye meniko tiyang-tiyang ingkang sami pitados landharek Gusti Yesus. Poros tire ingkang kinase wonten ing Gusti Yesus Kristus. Dene kowe kang padha dadi seksine bab iku mau kabeh. Meniko timbalan kangge martosaken kabar kabingahan. Iye meniko pamratobat lan pangapuraning dosa tumrap sedaya bangsa. Katerowontene ayat kawantoso pitu. Dene kuwe kang padha dadi seksine. Mila tentu gusti babar prasetyo, bedhe mirantosi lan nganti para seksi boten badhe dipun tegahaken. makaryo lan budidaya piyambaan. poro sedherek kita meniko ugi poro saksinipun Gusti amargi kita sampun 300 dateng Gusti Yesus dhewe kita ugi kalebet kowe kados ing ayat nas kana wau kan kita tepang kalian panjenenganipun soho gesang sesarengan kalian panjenenganipun awit saking menika kita ukir katimbaran martosaken kabingahan nggih menika pawartos pamratobat lan pangapuntening dosa atas asmanipun Ito boten perlu ajri utawi kuatos Gusti ingkang badhe mirantosi lan getaken kita. Mula semoga kita matur Gusti, kawula menika seksi patuko ingkang nuntun kawula. Amin. Petakinan kangge panyuraos Kito para pitados dateng Gusti Yesus. Dhatus saksinipun. Kados pundi cara anggen kito ngabahraken kabinyahan bab obat tobat lan apuraning dosa menika. Minangka pandonga, Duh Allah romo kawulo ingkang wonten ing swarga, kawulo Mugi patuko paringi kekendelan kangge ngabaraken kabar kabingahan bab pamratobat lan apuraning dosa. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndutung. Amin.